Semoga para Bapak Ibu saged dipun awiti dedahar mangke dipun awiti ingkang celak rumiyin. Bapak Widanarko saged tindak dhateng Nasara Boso kaliyan Kadang Desa. Semoga. Jadi kalih menikmati hiburan nggih, adik-adik saking Sanggar Tari Puspita. Jika sampun menduk dedaharan Kolapuri langsung datang Papan Sekawut kajengaken ingkang salajengipun
Jeh, matur suwun. Niki wau persembahan saking adik-adik penari dengan judul tarian Gambyong Mari Kangen. Saking sanggar tari Puspita. Sik, aku arep kok penasaran aku. Kok ayu-ayu men, kok pinter sampean iki wisan. Namanya siapa? Fai. Wih, jenenge Fai. Fai sapa? Kok Fai ngono? Nama panjang. Namanya panjang. Nama panjang apa? Nama panjang. Zizu Asia Fayuanda. Sinten, Pak? Ngoten niku lho. Lek lare sak meniki zaman modern niku jenenge dawa-dawa, Pak nggih. Siji kalih zaman riyen paling Pardi, Parno, Parmin, Skeco. Lah saniki wis angel kula ngrungokne tok ngono wis ngeling-eling pun nggih pun angel. Terus yang satunya siapa? Nah, Gadita, ya. Kok pandai berjoget tari ini sudah belajar berapa lama? 1 bulan. 1 bulan, luar biasa. Luar biasa, 1 bulan pinter ya. Terus, iki lek belajar ning endi lagi? Sanggar tari ning endi? Sing marahi sapa Cahayu? Mbak Pita. Mbak Puspita. Pundi tiange? Mbak Puspitane wonten? Ingkang pundi to? Wah, menika to Mbak Puspita. Masalah. Kula mboten ngira lek guru tarine wonten mriki. Wah, menawi ngoten niki ketawisipun nggih bareng cekap nggih pun dahar nggih. Matuhe gurune kok nyanyi kon joget niki nggih. Ngoten nggih. Oh nggih, cocok ngoten niki nggih. Matur suwun ya. Semoga kelak menjadi anak yang solehah, tercapai semua cita-citanya. Nggih, niki